Apa karena puto main ini aku. Apa kowe? Karena begal ngene. Ora kok lah aku dari SMA kok. Lah terus apa? Kowe nek kene iki apa? Yo karena puto apa nang ngene kok. Nek iki ayahku itu dah. Wes to apa ngene. Ke motor ngene terus gaya. Lah, motor padha kok. Ora iki masih diprotoling ngene iki. Yo keren to ya. Serat nomor dipasang. Lah, Wis wis, balapan ayo. Wes to ora gas to men. Ya, ayo. That means I love you if you got dollars. Yes, ain't no stopping there. Let's go if you chop it rock a land. Let's go. If you're sitting at home talking to him on the phone and he a clone without no style of his own, you wishing that you was gone, throwing back the Patron. You ain't wrong because you rather Piye to Mas kok iso nganti dibawa ngono kuwi? No iki ana cah SMA nantang aku balapan. Yo aku rak trimo lah ning kene daerahku denen mangkal-mangkal ning kene negat-negat kayak begal. Kok malah dilalah langsung tiba. Mangkane kuwi Mas nek diajak sing ra genah ki rasah diayoni. Wis rasah melu kok kono wae pas wis mati toko. Kula kuwi kanca-kanca aja seneng ugal-ugalan ning dadan. Lan yen ana perkara luwih becik dibarke sacara damai. Awan-awan lunga ning Kalimantan. Ayo berkendara sing aman. Aja jeneng gula. Awan-awan mangan somai. Ayo nganggo cara damai. Matur nuwun.